Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu kagunganipun Pangeran ingkang Maha Kawasa. Mugia tansah tumedhak saha tumanduk kajiwa kasarira dateng jengandika para tamu. Dalasan kula waradin sagung keluarga. Kepareng matur dhateng para tamu sedaya. Ing rikalenggahan sakmangke Bapak Wahdini Sarimbit Ibu Endang Wahyuningsih badhe hanetepi seperangan saking darmaning ngasepuh darmaning werda. Badhe hanglantaraken putra estri kinasih Sang Dyahayu Endin Sahda Sabrina. Ngenya badhe lelumban ing alaming madya alaming werda. Sinareng plethek ing surya benjing enjing. Radite manis surya kaping 26 Candra Oktober warsa 2000 selangkung. Siraman nut jangkeping tata cara kekudanganipun Bapak Wahdini Sarimbit Ibu Endang Wahyuningsih. Kinarya siram jamas reresik raga sesuci jiwa. Badhe temanten estri pun Dyahayu Endin Sahda Sabrina. Wondene rakitaning tata cara nun inggih pinurwakan kanthi pangramuning Tirta Perwitasari ingkang mijil saking Sapta Sumber. Rampung pangraciking Tirta Pawitasari tumuli katindakaken tata cara sungkeman. Rampung sungkeman tata cara siram jamas Sang Dyahayu Endin Sahda Sabrina tumuli kawiwitan. Purna siraman kalajengaken pecah pamor pagas rikma pundongan dolang pungkasan mewah sadean dawet. Para rawuh njumbuhaken raos mbujung kawontenan giya kawiwitan. Keparenga Ibu Hajah Sri Wahyuni ingkang minangka panitising tata cara kepareng hanjawiling semu dhateng Bapak Wahdini sekalian arsa manjing ing papan ingkang sampun sumadya. Ing tumuli pangraciking Tirta Perwitasari tumuli kawiwitan baraya cinaket kadang werda saking ingkang hamangku gati keparenga setunggal mbaka setunggal kawiwitan ingkang paling sepuh sumangga Ibu kepareng pinarak hanyuntak Kang Tirta Perwitasari wonten ing bakara ingkang sampun kasamektakaken. Suntak sok mekaten Bu, nggih, suntak sok. Bismillah, nggih. Monggo rambahan ingkang kaping kalih. Tirta Perwitasari Sapta Sumber. Kinarya siram jejamas Atmaja badhe penganten putri
reresik raga sesuci jiwa. Nggih, Tirta Perwitasari rambahan kaping 7 sampun dipun sokaken dipun suntak wonten ing Bokor ingkang sampun sumadya. Monggo Bapak Wadini saha Ibu Endang kepareng dipun ublek diudak. Nggih, dipun ublek. Sang Dyah Ayu Endin Sahda Sabrina arsa nyuwun idi palilah dhateng Kanjeng Rama mewah Kanjeng Ibu anggenipun badhe miwiwiti lumebet wonten alaming bebrayan agung. Matur dhateng Kanjeng Ibu ngaturaken sembah pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu. Kula rumaos kados dene dereng cekap panggula wentah panjenengan. Dereng ical pupuk puyang saha cangklok gendong saking panjenengan. Nanging parikedah ing wekdal menika kula nyuwun dipalilah panjenengan. Sinareng plethek ing surya dinten benjing-enjing kula badhe nglampahi seperangan saking sunahipun Rasul nindakaken palakrami Ibu. Iya ya ngger anakku Cahayu. Abota dikaya ngapa rasane atiku menehi idi palilah marang sliramu. Ananging nyatane jodho wis katali mangsa. Sing ateges jodhomu wis cumepak. Tak dedongake muga-muga uripmu bagya mulya ya ngger. Ponaras padanipun Ibu cium pipi kanan cium pipi kiri. Nggih. Wontene wekdal menika kula ugi nyuwun idi palilah panjenengan Bapak. Sinareng plethek ing surya dinten benjing-enjing kula badhe kawengku dening setunggaling priya ingkang dados pilihan kula Bapak. Kula nyuwun idi palilah muga-muga gesang kula bebrayan tansah manggya ing kawilujengan sakinah mawaddah lan rahmah. Ya ngger anakku Cahayu, semono uga aku abota dikaya ngapa tak idini tak lilani nggonmu bakal bebrayan karo priya sing dadi pilihanmu. Muga-muga sak juru sak tebo-tebo uripmu bakal mulya. Ponaras pipi kanan pipi kiri. Bapak nggih pun pendhet gambaripun. Monggo Bapak Wahdini saha Ibu Endang pun dherekaken Sang Dyah Ayu Endin Sahda Sabrina ugi nyuwun idi palilah dhateng para werda baraya cinaket ing pangajap mugi
bagya lampahing tata cara benjing-enjing saged lumampah kanthi prayogi. Sang Dihayu Endin Sahda Sabrina ugi nyuwun idi palilah dhateng para werda den najab suwuk sembure amahanana dhateng bebrayan ingkang bakal rinakit dening Endin Sahda Sabrina. Nggih sak sampunipun paripurna nggih nyuwun idi palilah dhateng para werda baraya cinaket kadherekna dhateng papan siraman tumuli badhe kawiwitan. Saking wingking napa saking ajeng Bu? Oh wingking supados dipun bendet gambaripun menika langkung prayogi mekaten. Nggih. Monggo Bapak Wahdini, nggih. Bapak Wahdini langkung rumiyin. Diublek ciduk-duk dikatutke sekare Mas Dini. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih saking mustaka, saking sirah. Mangke lajeng midangan kanan utawi pundak kanan lajeng pundak kiri ngaten. Biyen adem ya ben kapokmu kapan. Ingkang kanan langkung rumiyin Mas Dini nggih. Kaping 3 ngaten. Niat ingsun nyuceni jiwa ragane anakku bocah ayu. Injih, monggo pini sepuh cinaket mbahipun manten kepareng ugi nyuceni njamasipi keng wayahipun. Pripun miyos ngajeng, Mbah? Injih, ngatos-atos.
Bismillah, monggo dipun ublek Mbah. Nggih. Pun siramaken wiwit mustakanipun, wiwit kepala Mbah nggih, kepala. Nggih, lajeng pundak kanan lan pundak kiring. Monggo kalajengaken rambahan saklajengipun. Nggih, monggo lek pan. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, saking mustaka lajeng pundak kanan, pundak kiring. Kinarya sarana jejamas. Sesuci jiwa kalawan ragane Sang Diahayu Endin Sahda Sabrina. Nggih nyoba lumebet ing tataraning alam madya winengkuing setunggaling satriya tama. Wah, Bu Wagiem iki mesti gerujuk-gerujuk ngaten iki. Biak biuk. Ampun dipun telasaken piyambak lelek. Nika tasih le. Oh nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun nyuceni jiwa ragane ponakku. Mugya rahayu. Lak ya ora krasa adem to, Nduk. Nah, ora. Niki budi sing paling tebih, nggih. Budi sing paling tebih. Nggih, Bu, saking kepala, pundak kanan, pundak kiri. Bismillah. Kaping 3.
Niki rambahan kang pungkasan, Mbak Ratmi tasih to. Wah, wis mapan dhewe. Nggih. Nggih kang pungkasan Mbak Ratmi monggo ugi nyiram jamas dhateng ponakanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Inggih sak sampunipun rampung genya siram jamas Sang Dyah Ayu Endin Sahda Sabrina tumuli katindakaken pecah pamor nggih. Tata cara pecah pamor monggo dipun pratitisaken Bu Hajah Sri Wahyuni. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun mecah kendi, mecah pamore anakku ngemu perbawa. Allahumma sholli ala Muhammad. Yar nggih, alhamdulillah. Nggih. Pondongan tumuli badhe katindakaken nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Para tamu siram jamas sampun kepareng katindakaken tumuli badhe pepaes diri santun nageman. Saderengipun mangke tata cara siraman punika kalajengaken. Para rawuh sedayanipun ing wanci punika Bapak Wahdini sekalian Ibu Endang Wahyuningsih anggelar tata cara siraman kang putra kinasih ngenya hamiwiti anggenipun badhe hanetepi seperangan saking darmaning werda mala kramekaken putra kinasih Endin Sahda Sabrina ingkang badhe kajatu krami dening setunggaling satriya tama ingkang mijil ugi saking Wonogiri ingkang peparepun Bagus Aldian Megantara sinareng plethek ing surya benjing-enjing surya kaping 26 Oktober 2000 selangkung ijab kabul badhe katindakaken watawis tabuh pitu. Para tamu sawetawis sampun paripurna ngenya Endin Sahda Sabrina hapepaes diri santun ageman daya-daya badhe kalajengaken tata cara candhakipun nun inggih pagasan rikma. Monggo kadherekaken tumuju dhateng papan piniji malih. Lenggah nggen siraman sae wonten ngajeng menika ugi sae mangke menawi badhe nanem rikmanipun boten sah mandhap. Nggih.
guntingipun dipun cawesaken, monggo gunting saha wadah rikmanipun ingkang sampun dipun pagas. Sekedhik-sekedhik mawon Mas Dini kaping 3 dipun wiwiti saking Rama Mas Dini. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun ora magas rambuté anakku ning medhot sesuker sesakit sing bakal ngalang-alangi anakku genyo bebrayan. Para tamu kinurmatan, piku kuwe wong omah-omah mono ana telung perkara kang kapisan wujuding pitutur. Pituture wong tuwa marang anake ya ngger lakonana tata cara agama. Sebutane birrul walidain, bekti marang wong tuwa. Kang kaloro piwulange para guru lan para ulama kang nuduhake marang dalaning bebener. Kang katelu pituduh mono sangka ngarsaning Gusti. Monggo dipun tanem langkung rumiyin Bu, monggo ingkang pun siapaken nggih. Wonten jugangan ingkang sampun dipun siapaken, dipun tanem rikmanipun. Paripurna pagas rikma lan rikma sampun katanem tumuli katindakaken tata cara dolang pungkasan. Nggih, dolang pungkasan mekaten ngemu suraos bilih Bapak Wahdini saha Ibu Endang Wahyuningsih menika paring boga marang Sang Dyah Ayu Endin Sahda Sabrina kang pungkasan. Sesuk wis ora didulang maneh, sesuk wis ganti sing dulang ngono Ndin. Nggih. Ateges Bapak Ibu pun boten nggadhahi kewajiban malih maringi boga marang anake ning garwane, ganti garwane sesuk. Nggih, wiwit benjing-enjing peparing boga panjenengan sampun saking garwa panjenengan. Dadi sampun boten wonten kewajiban tiyang sepuh. Nggih. Monggo pasang BKTP. Bismillahirrahmanirrahim. Niatku nyuwun marang Pangeran Kang Maha Kawasa, muga-muga sak juru-juru, sak teba-teba anggenipun nindakaken
seperangan saking wajibing tiyang sepuh tansah manggya kawilujengan kamulyan kabagas warasan. Nggih pun sae nggih. Alhamdulillah. Sampun demes. Kang pungkasan wujuding tata jara sadean dawet. Mbah Haja Sri Wahyuni monggo kapratitesaken anggenipun nindakaken tata cara dawetan sadean dawet. Inggih sadean dawet kawiwitan monggo dateng para tamu ingkang kepareng badhe tumbas dawet sadeanipun Bapak Wahdini sekalian kasumanggaaken ngangge arta kepeng punika. Nggih dawet ayu dayane murih rahayu. Dawet rasane seger sumyah dinajab dadiya berkah. Wah jan laris buka warung anyar sadean dawet. Menawi kirang kathah mangkeh imbuh saged mboten menapa-menapa kathah dawetipun. Cemplungaken wonten wadah menika Pak Dini nggih ya plung. Dawet ayu dayane murih rahayu. Rasane seger sumyah dinajab dadi berkah. Berkah kagem ingkang hamangku gati, berkah ingkang badhe anglampahi pala krami punapa dene berkah dhateng sedaya ingkang sami kepareng rawuh. Menawi sampun cekap anggenipun Pak Wahdini sekalian sadean dawet artanipun dipun wical Mas, dipun etung Mas nggih. Nggih artanipun dipun etang. Dipun etang 1 juta nggih, 1 juta.
2 juta. Wong regine nggih mboten 500-an kok Pak nggih. Mboten 500-an dados angsale sadyan dawet kathah menika. Sak sampunipun arta nggenipun sadyan dawet kawical utawi kaetung sampun jangkep sawetawis. Giya badhe kaparingaken dhateng putri kinasih pun Endin Sahda Sabrina. Nggih, apa-apa wis dicukupi, isih ditambahi kena kanggo modal sesuk-esuk. Setunggal mboko setunggal. Lampahing tata cara kekudanganipun Bapak Wahdini sekalian Ibu. Anggenipun badhe nglantaraken putra kinasih lumebet dhateng tataraning alamadya. Lelumban ing bebrayan agung sampun paripurna lumampah tumapak kanthi prayogi datan kirang setunggal punapa. Sumangga kita meminta wonten ngarsaning Gusti, ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi lampahipun tata cara ijab kabul saha tata cara adat sanesipun ingkang tumapak binjing enjing sinareng plethek ing surya tansah mangki kawilujengan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la ta'lamu wa anta a'lamul ghuyub fa in ra'aitahuma fi Endin Sahda Sabrina binti Wahdini wa Aldian Megantara bin Pujo Triyanto khairon fi dini wa akhirati faqdirhuma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Para rawuh sedayanipun mekaten lampahing tata cara kekudanganipun Bapak Wahdini sekalian Ibu Endang sampun tumapak kanthi prayogi kula jejering pambiwara mbok bilih wonten tutur kalantur lantur singlar ing reh tata kami. Mugi panjenengan paring pangaksami. Puput pepuntoning atur nasrum minallah wa fathun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.